nuntut tok panggungnya. Bir Gita kalian Mbak Dian. Iya. Kasih spot. Duduk. Iya, Adit Laras ya. Ya. Kecret siji wae. Ini tadi adalah Lorenza Laras ya. Ini sing dalu Mbak Birgita. Wajan. Mboten derekne Mas Akbar ngene mau nggih. Mboten derek Mas Akbar nggih. Lah kena derek sampai. Oh iya ding, heeh. Heeh. Anakku wedok iki karo Mbak Birgita tresnane ora mung lho. Anake apa bapake? Anake ngawur. Aku tuku es krim dhewe dheke gak tukokne nesu. Heeh, ning Mixu mau ya, Mbak ya. Mixu. Heeh. Mindu sing dalu Mbak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, wajan. Yayi loro iki kudu anu Mas diduwete. Nuwi saurunge munggah aku wis di WA. Aku duwetan karo Mbak Dian. Ora kita. Ora tahu sapa sing ngomong. Kuwi kan Ipin-Upin versi cewek, Mbak Din. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun anu no. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat barat nggih Mas. Nggih, betul. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Dalan. Oh, ten Solo. Sudah menetap di sana ya? Nggih, insyaallah. Oh iya. Sudah lulus jenengan, Mbak? Sudah. Dari isi Surakarta ya, jurusannya tari ya tadi. Oh, karawitan ya. Ya tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Loh ya. kan ya belajar nari, ya belajar nabru gamelan, betul, ya belajar betul. linden, ya belajar menulis. Ya. Belajar menulis balik TK nah berarti. Maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh begitu ya betul. Sisihnya. Sebelahnya. Sampingnya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK ya. Jalan-jalan. Cakep. Sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Garing piye ta? Odok. Ogoh-ogoh. Oh ogoh-ogoh. Apa nduk? Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogoh. Oh iya. Ogoh. Heeh. Jalan-jalan sambil liwat apa jenenge sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, ya. Pak De Garing genti ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek ngono. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Gareng tralalale. Ngono sak kecekele nyapa to. Penting dadi duit ngono ngapa. Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asline Madiun. Saiki? Sakniki teng mriki. Ora, Oh, saiki ini Caruban. Asline Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Di Solo juga. Status masih perawan. Kuwi sapa? Kupinge, lawan kupinge. Sing dolanan HP kuwi sapa ya, Dik ya? Winpit. Oke, Mbak Birgita, nika kala wau wonten mamundhut lagu saking Bulurah Manjung. Nggih. Nika kala wau wonten pundutan Loro Jonggrang. Terus menika kala wau regedek-regedek Dimas Murih Regeng Swasana monggo ninggal katresnan matur nika saking Pak Kami Tuwa putih menika Trampelan. Nggih. Terus lan ugi saking rencanganipun piyambak menika kala wau Ki Dalang request sambung aji dalu wis diwirangani. Anu apa jenenge Gubuk Asmara saking Mas Ragil sing punang niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request ya. Napa? Oh, Mas Ragil lho request ya. Enggak request dek, transfer yo ora request terus. Lah menika Mas Badar ugi saking dalang saking Nganjuk nika dalang milenial. Masih Mas Akbar menika Mbak Birgita nggih. Nika nyuwun gending tambal ban, kethuk loro kerep nggih, transfer 15.000 Modaro. 15.000. Masuk bisik-bisik, aku bar iki ra melu nek dikecerai terus. Mulane muni ngono. Heeh.
Oh, wonge mau anu kok mentale wis kuat kok diberi kita kok. Pancen ora. Pun sakniki sak merdikane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Apa-apa? Ora ngomong. Pak nesu lho, Pak. Napa nyapa? Wah, brak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Nah, goleki ngomong apa, Mas? Ngomong apa sampean? Wis ndang. Lali. Saiki wis adewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Heeh. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng iki? Mas. Mas e. Ya ora wangun to Mas, moe wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho. Nggih, monggo Pak Brigita amine sing pundi? Bu Lurah Manjung Loro Jonggrang. Terus Pak kami tuwa prampelan apa jenenge Ninggal Katresnan. ben milih sing ndi? Heeh. Oh, gak enak sing iso, Pak. Kuwi ketresnan iki ngopo kok ora enak sing iso. Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo Dik P Mas. Dik P Mas ngambil kendang, monggo nggih. Oh iya, Mas Dedik tampil di muka. Ayo berdiri Mas, nek perlu Mas. Nggih, monggo. Heeh, yo. Heeh. Tak mi. Mas. Kowe engko nek wani tak wehi rokok apa aja. Ayo nang ngadep. Mas. Mas. Mas, ngadeg nang tengah tak mi. Ngawur. Mas gapuk ning ngono lho ngawur. Iki lho. Diweki mik ngono ta Mas. Jarene, aja ngono, engko ae. Yo. Ninggal katresnan. Oh, Rani jebule kowe mlejak. Dudu. Om, terolat Om. Tak kedah. Nangis sajroning ati. Yo sekaran megere ya. Asik dibir kita ya. Tarik Mas Mas, yuk sakeran sesek Mas. Tungun aku loe kawan monggo dipun menggahaken menapa wikantosipun yo pring kongokan ati tugel ditelengan pacang anak anyar dicolong nang injeng talangan
Kendangane Mas sosok jos sosok. Kendangane kemlewet. Oh, kemlewet. Piyayine guru senyu mawon niku anu Mbak Birgita. Mas. Mas. Apa orang duwe pacar, Mas? Niku to? Dereng enggak ada niku. Oh, lah mesakne tak jodohne, Mas. Kali sinten? Karo iki lho Ana Loka. Aduh. Aja iki. Lah yo, Emane, Mas? Mana-mana saya masih. Beda keyakinan, Mbak. Mas Wemas yakin beda keyakinan? Mbak Ana Luka enggak Oh, yakin. ora. Maksudnya keyakinan ki nggo nopo? Alon-alon bae to. Iki nyapa to kok garis bawah itu ora gelem gawe, anu wae. Lah wong kemerungsung. Aja Yuk. lali bawale. Jane kesenian opo? TikTokers ya, terima kasih. Ya. Wih koyo nono biaya inspirasine iki mesti. Dadi baleni apa piye kok? Coba yo, lu tak der yo. Manam Jupan. Oh ya turi-turi putih iki. Inspirasine turi-turi putih. Aja ngesruh to, Mas. Aja ngesruh. Ya. Garapan iki lho suwan iki mau lho. Oh ya ini anu spiral itu loh. Viral. Nek spiral ki alat KB. Wow, malah dikenake ngalup sampean. Lagu berikutnya ya, Mas. Iki nggon KB iki lho ki piye iki ora mbok teruske iki. Nek kabeh kok emang ya. Arep melu Wartoyo wae. Sampe tak bedheki nek no. Ora. Bedane KB pil KB karo pilkada apa? Nek ora roh ya wis lagu-lagu wae. Iso. Nek pil KB apa nek Kita ora pilkada apa? yakin to dalang siji iki ora yakin iki. Pilkada apa nek pil KB apa? Pil KB alat kontrasepsi. Heeh. Terus nek pilkada itu adalah pemilihan umum. Lah ngono. Cupet, pemikiran cupet. Lulusan SD ya mesti ya. Iya ora masalah nih lah 6 tahun. Lah terus bedane pil KB karo pilkada iki opo? Menika wonten pamundhut lagu terus. Hei! Sampean kawah-kawah aku sing luruse kudune sing ngederke iki kono. Ah ora patek yakin. Iya no. Engko ae lho sampeyan mesti yo gawe-gawe terus. Aku ki dalang kok mbok kon dagel iki piye to jane. Sampeyan dalang piye? Mboten. Ya wis. Ora arep nyumpet rezekine kono. Sampeyan dalang piye? Mboten. Tamat wis iki genti anu Mas Gareng. Iki genti apa kuwi jenenge Mbak Rendra karo Mbak Analoka. Nyapa iki nyapa kok tingak-tinguk. Ora apa-apa, sabar. Nek ora sabar ora wis nglalu mau-mau aku. Yo sing tenang to nyabul sampean sini. Tenang. Anake sampean piro? Anake sampean piro, Pak De? Sito Mbah Nyol tenan ora? Ora sida. Anakmu piro sih tak takoni? 4. Ya wis patut, nek arep nglalu wis patut. Ngono kuwi tok. PLK. Tak kira PLK ki apa? Lek. Tak kira nek anakmu 6 lanang kabeh, mbok jenenge PI kae. Alah kuwi lawas. Anak kuwi 4. Ngapunten saiki mbarepe ndandim lho, Mas. Komandan Kodim, Mas. Dandan dinamo. Sing keloro? Ya dandim kabeh. Oh, ya guru kuwi tok ta? Ya oke jan. Sampeyan ra yakin kok. Telek iki ya. Mbak Analoka karo Mbak Mbak. karo Mbak Rendra, heeh.
Saya mau tamasya keliling-liling sego wis iki jane dagelan apa bakul catering jane iki ora payung dagel ya ngubengke sego. ya iya Pak Dik iki kanca-kanca niki takjil saking kula. Wo wis kewanen tenan iki Ini wong mampu kok pajake. iki sing urunan bapak-bapak ibu-ibu lurah lho kok malah mbok akokne iki piye to sampean iki Lho wong aku ya urun kok. urun apa Donga pangestu. Lah wong ngerti aku nang kono nang mburimu arep rene, arep maju. Mbok sing mbok tulungi iki aku malah sing mbok lungi malah segone lho mbok tulungi. Ora apa ya pilih segone lho nek dipangan lha kowe pangan apane lho. Apa iya? Masa kowe emoh Mas mangan aku? Masa emoh mangan aku? Alah sing nang omah ya padha kok ya apa. Luwih gede. Nah iya pilih sing dalu Mbak Rendra Dalu Mbak Yu. pilih sing dalu Mbak Analoka Sing dalu Pak. nggih lho ngene iki lho piyayi iki halus ngene iki lho Iya. Selamat malam Mbak Analoka. Selamat malam Wah, Om. hidung kamu mancung bagaikan pelorotan TK. Selamat malam Aku. Mbak Rendra. Selamat malam Mas Gareng. Aduh bokongmu kaya bemper. Wah kan aku nang maju. keunikan ya Kelebihan, ini adalah kuasa dari Gusti Allah yang satu kecil yang satu besarnya kebesaran ya Iya. Yang kecil kekecilan. Mm-mm. Mbak Hana karo Mbak Rendra sudah di sini. ya Mau nyanyi lagu apa? Loro Jonggrang ya Roro Jonggrang ki enek lanange enek wedoke. ya sama sampean no Yakin pora? saya toh Engko ora yakin. yakin Yakin aku wis kulo melu gatra kaya ya. Ini aku tengah. ya apa dikancani Mas Rasno ya Duh, ya langsung ya Loro Jonggrang ya nanti wayangannya rampungnya tidak sampai semalam suntuk Mas loh iki kene kaya ngene kok arep ngendikane Pak Winarko akan memunculkan dalang-dalang daerah. Wayangan yang ngene dhewe kok arep wayangan kukut sedelok ki arep ngopo? semalam suntuki artinya apa Semalam suntuk ki ngantek semalam. salah semalam ki hawane mung suntuk Lah kok iso? dadine aja nganti semalam suntuk gitu Halus malam ya ceria. kok pelilak-pelilik itu mudeng enggak sama bahasa Mudeng dong. ya. Maksudku ngene lho Mas, Gimana? sampean ki ning nggone dhewe putra daerah. Penonton akeh kaya ngene iki wayangan ora usah kesusu bubar. Nek cara barat kuwi nek sing penonton iku isih akeh ya terus nek sing nonton kok kondur ya wis bar. Iki tetep akeh ngene iki. Akeh terus. Oke. Mula penonton ngene iki nek iso wayangane sesuk bubare jam 11 awan. Kanca-kanca pengrawit mulih dalange demi mil dhewe nang kene. Karo sampeyan Ora, aku wis lunas mulih mau-mau kok. Iki duet. duet. Aku Roro Jonggrang. Aku Bandung. Ya. Heeh. Roro Jonggrangnya iki. Loro Jonggrange kuwi loro jiwane sampeyan Mas. Sik to. Kowe Bandung. Bandung Bondowoso. Ki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Lah aku. Loro kuning. Oke. Habis ini nanti tambal ban ya Mas ya. Oke. Metu ta iki? Iya no, ada request tadi. Lorenza. Ya. Oke. Uduk Lorenza. Apa? Lor kali. Yuk, monggo Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Noramu kang akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyong. Sapa iki?
dasar wanita keparat apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Daparmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manungsa sun pundhut garwa Joko Bandung aku terbit kebono candi sing mas sawengi aku dadi iya Jonggrang panyuwunmu kang nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita peyongan Jonggrang dolanan ning sirkuit iki mau sampean balapan. Balapan. Luput nek kowe dadi dagelan jo ecak-ecek ngono tenanan ngono. Kok ecak-ecek nyapa to? Memang kowe balapan. Garapane kanca-kanca ki tegese seger. Oh, seger. Ora. Wes. Maksudnya ngene, umpama aku dalange kok diiringi kanca pengrawit sing seger-seger garapane ngene iki, yen aku dalange yoga-yoga iki tak undhake kesejahteraane. Alhamdulillah. Contone piye? Ya mulih-mulih ki jak mangan soto. Lomo berarti ya. Paling ora ngono kuwi. Sopo kuwi? Aku. Kok iri? Yen aku, yen sampean ora. Aku ibuh terang. Mesti jak mangan ning omahe dhewe. Iya. Bagaimana sudah langsung tambahkan ya satu lagu lagi ya. Satu lagu lagi. Iki apa ditambahi? Nyapa tambahnya apa? Pira mau? Tambahi anune sesindene iki lho Mas. Enggak, nanti yang terakhir bombernya Mbak Deni sama Mbak Lia. Mau tambal ban mau pira? Tambal ban. Kluntik pira anu transfer pinten? Langsung mlebune Brigita mau ya. 15.000. Oh, berarti Mas Badar mau heeh. Berarti pit motor. Kok sepit motor? 15.000. Nek mobil pira? 50.000 pakat 5 kadang ya ngono Mas, ora mesti. Ban setum lho tambalen. Sing ya, tambal ban ya yang di grup. Biar marahi. Ora. Oke, siap. Moji nemro. Roji. Nggih, menika. Pripun Mbak Analoka? Has cari laras. Niki lho mbek kong kali bubes. Nggih, nyapa Dek? Pada nyanyi napa Bu? Oh, Dek arep ngadeg kan Mbak Bobo. Nggih, tambal ban niku bareng-bareng, Pak. Oh, nanti ada ya. Saiki. Heeh. Engko esuk. Kula mundi dawuh. Oh, nggih, Bendahara. Sampeyan bose aku to? Nggih. Lah yo, Iki ben nyanyi dhewe kok.
Yo, tambal ban dados. Yo. Oke, sindene ngadeg kabeh. Lorin sayo. Sampai berdiri semua, ayo. Ya. Asik-asik pakai celana ya, celana komprang ya. Oke. Ya, ya. Senam aerobik atau foto-foto ya. Gayanya ganti ya. Iya. Aku nanti suwuk pokoke sakmene iki terus ya. rezekine untung-untungan nasib apik duit ning kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ya ini singlenya bawa radio ya. Lah aku nggawa apa, Guys?
jeder ya. Terima kasih ya. Suwuknya diompak tadi ya. Iya ini lagu lawas. Ya. Mbak Elisa jangan duduk dulu. Oke. Ya. Menemani Mbak Denko sama Mbak Lia ini Mbak. Mbak Denko. Ya